ngendikaning Kaki Wenang kudu mbok paringake pusaka ingkang bakal kinarya sarana bisa aku nyirnake Bathara Kala lan Bathari Durga. Kebat kita tampa ninggir lan baliya marang Martyapada rampungna lelakon kita. Ya, ngestake dawuh Kaki Wenang. Barang aku tekan tengah ngalas, aku nyawang ana ing tengahing ngalas ana wujuding reca. Mongko barang tak sawang ora pangling iki wujuding Bapa Janaka. Wae lah dalah. Lah kok malas kaya ngombro-ombro pakartine jagoning wong Astina. Wong tuaku ora kleru ora luput wae nganti wujud reca kaya ngene iki Bapa Janaka wungu tak grayang nganggo dayaning gada inten waluya nirmala temajati jantung mamulya Bapa. Wis anggeni Bapa Janaka piye? Aku ngaturke panuwun dene anakku lanang sing wis bisa maluyakake wong tuamu. Bapa Janaka aja melu-melu iki perkaraku. Nanging Kanjeng Koko Prabu Puntadewa dawuh karo bapakmu supaya ngelekake marang wisanggeni. Bapa Janaka, aku wis wani wang padha wenang. Lan wang padha wenang wis ngendikake ento pancen iki durung titi mangsane. Ya mung aku sing duwe gawean nyirnake jagoning para Kurawa. Bapak tak aturi kondur iki perkaraku. Iya, ning aja mbok bacutke. Ora, Bapak. Siwa Mandura mak cilik Setyaki. Siwa Mayangkara. Lan kabeh kadang-kadang kuwi padha dadi reca wis bali kaya wingi-wingi. Ya mung kari piyai telu iki sing durung tak waluyakake. Wungu wae. Aku anakmu wis anggeni sing wis nambani karo Siwa Mandura. Wa Baladewa tak aturi wungu. Oh, Dewa Narapati, Dewa Naris wisanggeni. Iya, wa. Ayo kepiyake njaluk negara. Sik aja kesusu. Mengko mundhak kleru. Lho, lha kleru piye? Aku wis wani wang pikulun padha wenang. Pancen iki dudu pakaryanku lan dudu kewajibanku lan dudu titi mangsane. Lho, lha terus? Aku wis bakal nampa kewajiban dhewe besok. Yen wis teko wakyaning mangsa kala Siwa Mandura bakal priksa. Lah terus kondur menyang papane dhewe-dhewe kewajibanku tak rampunge. Oh ya, manut wisanggeni cah bagus ana. Wong jireh getih wedi mati. Durung babak kulitmu, durung putung balmu wis mundur saka ing pabaratan. Ora jeneng wisanggeni wedi karo wong-wong jagoning Astina. Ya. Iki wis titi mangsane mangsa kala ditandingke. Jagung Astina karo jago Pandhawa. Kowe bocah wingi sore wani karo wong gerang. Ora minggat tak damu dadi kwondo. Kena dayaning gada inten ora lebur sumyur tanpa